Sugeng dalu pasamuan ingkang kinasih wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus Kristus inggih brayat kinasih ingkang wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Dalu menika kaleres sederek kita umat muslim sami mahargya dinten Idul Fitri. Inggih kleresi ugi kita sesarengan ing wanci dalu menika kita nglajengaken pakempalan pandonga dinten ingkang kaping sekawan. Pramila sumangga ing dinten menika utawi wonten ing wanci menika kita wiwiti saderengipun kita lumebet wonten ing wekdal ening sesarengan. Sumangga. Wekdal ening cekap murwakani pakempalan pandonga ing wanci dalu menika sumangga sesarengan kita ngrepakaken kidung pamuji KPJ nomor 28 padha sepisan dumugi 3 suci suci suci. Salajengipun sumangga kita lumebet wonten ing pandonga pecawisan, kita badhe nampi sabdanipun Gusti saderengipun kita lumebet wonten ing pandonga sumangga. Duh Gusti Rama kasuwargan, keparenga wanci dalu menika kawula sak brayat. Sesarengan marak sowan wonten ngayunan paduka Gusti ngaturaken agunging panuwun, paduka tansah ngrimati gesang kawula sak brayat. Ngantos ing wanci menika manggih kawilujengan sedaya menika nilaaken bilih sih paduka menapa dene berkah paduka tansah lumintu wonten ing gesang kawula sak brayat. Gusti kasuwargan salajengipun kawula badhe nglajengaken pakempalan pandonga brayat dinten ingkang kaping sekawan saderengipun kawula nampi sabda pangandika paduka kersaha roh paduka dedalem wonten ing manah kawula setunggalipun supados kawula mangertos menapa ingkang paduka kersakaken lumantar sabda pangandika paduka lan mangke kawula saged nindakaken ing padintenan. Sekatahing panggoda ingkang badhe ngreridu paduka tepihaken supados ing wanci dalu menika saestu berkah paduka menapa dene roh paduka nyarengi wonten ing salebeting pakempalan pandonga brayat kawula menika. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sami ndedonga. Amin. Salajengipun sumangga kita ngrepakaken kidung pamuji KPJ nomor 28 padha sepisan lan padha ingkang kaping kalih Gusti angantya sira. Gusti
Wondene pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita pirengaken sesarengan kapetik saking seratipun Rasul Paulus inggih menika wontening serat setunggal Tesalonika setunggal ayat kalih dumugi sedasa. Setunggal Tesalonika setunggal ayat kalih dumugi sedasa mekaten. Wahing pakaryane Rasul Paulus. Aku tansah padha saos syukur marang Gusti Allah marga saka kowe kabeh kalawan ngelingi kowe ana ing sajroning pandungaku. Sebab aku tansah padha eling marang pegaweaning pracayamu, pambudidayaning katresnanmu, sarta anteping pangarep-arepmu marang Gusti kita Yesus Kristus ana ing ngarsane Gusti Allah lan Rama kita. Sarta aku padha sumurup he para sedulur kang kinasian ing Allah yen panjenengane wis milih marang kowe kabeh. Awit Injil kang iki wartakake iku ora mung kalantarake marang kowe kabeh kalawan tembung tok, nanging uga kalawan daya kekuatan lan ana ing Sang Roh Suci sarta kalawan katamtuan sakatoge. Kaya kang wis padha kok sumurupi, kepiye anggonku padha tumindak ing gawe ana ing antaramu marga saka kowe. Lan kowe wis padha dadi panganutku kabeh sarta panganute Gusti. Sajrone nandhang sangsara kang abot anggonmu padha nampani pangandikane kalawan kabungahan kang saka ing Sang Roh Suci. Satemah kowe padha dadi tetuladan tumrap kabeh wong pracaya ing tanah Makedonia lan ing tanah Akia. Amarga ngumandanging pangandikane Gusti saka ing antaramu ora mung ana ing tanah Makedonia lan Akia wae, nanging ana ing ngendi-endi wis misuwur pracayamu marang Gusti Allah. Mulane aku kabeh wis ora usah ngandhakake bab iku, sebab wong-wong wis padha njeritakake dhewe mungguh ing ngatasé aku sak kanca kepriye anggonmu padha nampeni aku kabeh sarta anggonmu padha ninggal brahala-brahala lan banjur mratobat marang Gusti Allah, tuwin leladi marang Gusti Allah kang gesang lan sejati. Apa dene anganti-anti rawuhe Kang Putra saka swarga kang wis diwungokake saka ing antarane wong mati, yaiku Gusti Yesus kang ngluwari kita saka ing bebendu bakal teka. Saderengipun kita badhe nampeni andharan pangandikanipun Gusti,
Sumangga brayat ingkang kinasih kita ngrepekaken Kidung Pamuji KPJ nomor 113 karepekaken padha sepisan lan kaping kalih. Gusti Yesus Sang Pamarto. Gusti Yesus Sang Pamarto, kula nderek patuko, mangkul sami ing samiyo, layani kaing griya. Kula patuko kiyaken sageda tahan sisa, sampun ngantos kemuritan, sampun tuwa ing manah. Jadi dilan ing mitra, sinari taneng donya, kula manten ing pracaya, derek Gusti samiya. Lamun Gusti ingkang nganti kabuktan kang pirayo, lamun Gusti kang ngasihi munggah yen cilaka. Wedharing pangandikanipun Gusti ing wanci dalu menika kanthi jejel makarya lan ndedonga. Makarya lan ndedonga. Cariyos ngengingi kratoning agung sejagat. Kraton agung sejagat rame karembak ing tengahing masyarakat ing wiwitaning taun 2012. Toto lan Fahni ngundangaken Kraton Agung Sejagat ing Purworejo, Jawi Tengah. Sawetawis wekdal kepengker, piyambakipun nyebataken bilih kratoning madeg karana kekancingan gangsal atus taun kepengker antawisipun Majapahit kaliyan Portugis. Kathah tiyang ingkang kepilut dhateng janji-janji ingkang dipun sukaaken. Para pendherekipun badhe pikantuk panguwaos lan kasugihan tanpa perlu nyambut damel ingkang awrat. Boten aneh atusan tiyang ingkang ngalami kangelan ing gesangipun angel pados pedamelan lajeng nampeni ajakan Sang Nata. Salah setunggiling korban totok inggih menika miturut pawartos tirta setya kepilit janji Sang Nata kanthi mbayar gangsal 1,5 yuta. Piyambakipun pikantuk pangkat lintang 3 menapa dene badhe pikantuk gaji dolar Amerika Serikat saben rampung wontenipun pisuwanan. Menggah artanipun saged dipun pados lumantar nyambut damel. Eka piyambak nyambut damel minangka piranti dusun kanthi gaji 300.000 saben wulan. Menika kemawon dipun tampi saben sekawan wulan sepisan. Awit saking menika piyambakipun sampun kulina nyambet arta. Jumedhelipun Kraton Agung Sejagat namung salah setunggiling saking sekatahing kawontenan ingkang sami wonten ing Indonesia. Mahatma Gandhi nate ngandharaken bilih patrap pandalmelipun tiyang kados mekaten minangka perangan saking dosaning masyarakat. Inggih menika dosa sosial ingkang ngrisak gesanging manungsa. Piyambakipun nyebataken wonten dosa sosial 7 ingkang saged ngrisak gesangipun manungsa inggih menika sugih
tanpa nyambut damel, kanikmatan tanpa raos pangraos, seserepan tanpa wewatekan, bisnis tanpa moralitas, ngilmu kawruh tanpa raos kamanusan, agami tanpa pangorbanan, lan politik tanpa wewaton. Supados boten kesandung ing dosa-dosa ingkang kaandharaken dening Mahatma Gandhi wau, prayogi menawi kita gatosaken menapa ingkang dipun pratelakaken dening Stephen R. Covey. Piyambakipun pratelakaken bilih wonten ing gesang padintenan kita perlu manggihaken maknaning gesang supados kita saged mendhet bab-bab ingkang utami migunani lan bangun gesang. Para sedherek ingkang kinasih, dinten menika kita dipun ajak ngraosaken bab kasebat. Gegayutan kaliyan pendamelan ingkang dipun tindakaken saben dinten wonten teges menapa ingkang wonten ing ngriku. Rasul Paulus ngajak kita ngraosaken kados pundi ngaosi pakaryan lan tuntunanipun Roh Suci. Dhateng pasamuan ing Tesalonika, Rasul Paulus ngandharaken bilih kegiatanipun ngundangaken Injil lan saged ngedalaken wahipun karana kegiatan saking Roh Suci. Piyambakipun nekseni bilih Roh Suci ingkang ndadosaken gesangipun santosa. Gesang ingkang kiyat nyadekaken Rasul Paulus utawi nyagetaken Rasul Paulus mbudidaya ngetok karusanipun. Mboten gampil pasrah lan tansah ngraosaken bingah awit peladusanipun. Ing ayat 1 utawi ing ayat ingkang kaping 6 kala wau, Rasul Paulus nekseni bilih kejawi piyambakipun ingkang dipun santosakaken dening Roh Suci, pasamuan ingkang dipun ladosi inggih nampeni kegiatan saking Roh Suci. Pasamuan dados patuladan tumrap pasamuan-pasamuan sanesipun ing salebeting ngupadi gesang wonten ing Sang Kristus. Roh Suci paring kegiatan dhateng Rasul Paulus lan pasamuan ing Tesalonika supados saged mbabaraken pakaryan, tumemen lan kebak ing kabingahan nalika nindakaken peladusan. Purun tinarbuka dumateng pakaryaning Roh Suci, nyagetaken kita dados manungsa ingkang tanggon kangge mbabaraken pakaryan ingkang nyata. Ing ngriki kita sumerep olah pakaryan wonten ing salebeting gesangipun tiyang pitados boten awit saking dirinipun piyambak. Gegayutan kaliyan olah pakaryan gesanging tiyang pitados Martin Luther, sang bapa reformasi gereja, nepangaken piwulang imamat tiyang pitados lan peladusan ingkang nyata. Underanipun inggih menika pulang menika badhe nandhesaken umat bilih jagat menika papan panembah ingkang jembar. Pramila gesang ing jagat menika katindakaken kanthi tatanan kebak semangat wonten ing Sang Kristus lan pranataning gesang ingkang prayogi. Inggih menika olah tatanan pakaryaning tiyang pitados ingkang nukulaken sesami utawi sesanti ora et labora, tegesipun ndedonga lan makarya. Ndedonga ingkang leres menika makarya kanthi kebak tanggal jawab. Lan kosok wangsulipun pakaryan kita menika dados wujuding pandonga kita saha pangibadah kita dumateng Gusti.
Olah pakaryan ingkang unggul menika katindakaken kanthi semangat iman lan katresnan dumateng Gusti ingkang ngreksa umat lumantar Sang Roh Suci. Ing inggil kita sampun sumerep kados pundi dayaning Kraton Agung Sejagat lan Martin Luther ingkang nedahaken olah pakaryan ing gesang tuwin panyambut damel. Pundi ingkang badhe panjenengan pilih? Lumantar patuladan Rasul Paulus kita sinau tinarbuka lan saged ngraosaken panuntuning Roh Suci ing padintenan kita. Amin. Mekaten andharan ingkang saged kita raos-raosaken sesarengan. Sumangga kita lumebet wonten ing wekdal ening. Wekdal ening cekap. Brayat ingkang kinasih sumangga kita ngrepakaken kidung pamuji KPJ 926 karepakaken padha 1, 3 lan 50. Tias kita dimen selamanya. Sumangga sesarengan kita lumebet ing pandonga syafaat kula dherekaken. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Rama kasuwargan keparenga kawula sak brayat sareng-sareng ngambali sowan ngabiyantara malih wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken panuwun paduka sampun nuwuhi tetedhan tumrap gesang kawula. Inggih tedhaning nyawa kawula menapa dene tedhaning raga kawula. Tedhaning nyawa kawula arupi pangandika paduka ingkang saestu endah tumrap gesang kawula. Gusti kasuwargan paduka ugi sampun nuwuhi tumrap kabetahaning raga kawula. Paduka sampun nyekapi sedaya kabetahan gesang kawula ing dinten menika. Gusti kasuwargan keparenga kawula inggih marak sowan wonten ing anuran paduka menika kanthi nyuwun bilih kawontenaning jagat wonten ing saklumahing bumi menika kathah negari ingkang saweg nandhang pagebluk arupi pandemi
Soho Indonesia ugi ngraosaken pramila wanci menika Gusti kawula nyuwun dhateng Paduka mugi Paduka tansah paring kekiyatan dhateng kawula sedaya tinebihna saking penyakit ingkang saestu mbebayani tumrap gesang kawula. Pramila mugi Paduka tansah paring berkah pengayoman menapa dene mirunggan kawicaksanan dumateng pemimpining bangsa lan negari kawula. Bapak Presiden dumugi ing pemerintahan ingkang paling andhap. Paduka paring ngono kasagedan supados menapa ingkang saweg dipun alami dening bangsa lan negari kawula menika enggal sirna lan kawula sedaya mangkenipun saged nindakaken padintenan kados kala wingi kawula saged nyambut damel kawula saged sinau lan kawula saged makarya kados kala wingi supados dayanipun lumampah kanthi manggih kawilujengan. Saestu Gusti namung pitulungan Paduka ingkang saged kawula tampi lan pitulungan Paduka kemawon ingkang tansah kawula antu-antu mugi Paduka karsa miyarsakaken lan Paduka nyembadani menapa ingkang saged kawula aturaken ing wanci dalu menika. Gusti kasuwargan Paduka karsa paring kasarasan keselamatan kawicaksanan tumrap isining brayat kawula sedaya supados ngadepi perkawis ingkang saweg tumempuh ing wanci menika brayat kawula setunggalan-setunggalipun ingkang sami makempal wonten ing griya menika menapa dene ingkang boten makempal krana jejibahan menapa panggenan ingkang tebih kawula pitadosaken wonten ing panggreh lan pangreksa Paduka. Gusti kasuwargan rancanganing GKJ Bendungan ngawontenaken pekan brayat dumugi dinten ingkang kaping 50 inggih dinten tumedhakipun Roh Suci mugi Paduka tansah nganti lan paringana grengseng menapa dene semangat dhateng sedaya brayat supados tansah tegen lan sami remen nindakaken pekan brayat. Gusti kasuwargan sejatosipun kathah perkawis ingkang kedah kawula suwunaken wonten ing ngarsa Paduka nanging karana kabodhoan lan jubluking nalar budi kawula mboten saged matur setunggalan-setunggalipun nanging kawula pitados sepinten ingkang kawula suwunaken wonten ing ngarsa Paduka ingkang nyondongi kalian karsa Paduka berkahi wontene ingkang cengkah kalian karsa Paduka kawula nyuwun pangapunten. Pandonga menika kawula aturaken wonten ing ngarsa Paduka linambaran rah kurbanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga sesarengan kita ngrepakaken kidung panutup KPJ nomor 508 padha sepisan lan kaping kalih. Kula sumrep Kori Meng.
mekaten pandonga pekan brayat ing dalu menika, Gusti berkahi brayat kita sedaya. Amin.